Pun monggo Caknan agama barek ego. Egone wong tuwa. Wis. Asoy Pakde ngantene berjoget bergoyang bersama hadirnya Pamuji Laras. Pro Audio dan juga ada hadirnya Padang Bulan Channel. Ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik orde baru. Dadi korban ambisi reformasi palsu. Seradyan cacat netram
Apa nih Mbak? Kusumaning ati. Halo. Hah? Oh ya. Perlu kamuningan ing ari kalenggahan sinengkuyung dening Bay Support GG Audio yang diperatari malayan panjenenganipun Mas Hadi utawi Bapak Edika. Nggih. Bay Support. Dilanjut kantene kok. Danginya ada nyawer aja kaget brik. Tidak tak diadekno lho, Rut. Suarane diadekno iki lah. Lu, saudara. Yang ayo lu. Apa neng? Kusumaning ati. Oh nggih kali Tulungagung Kediri. Tulungagung Kediri. Nggih panjunan saking Jengwiwi. Jengwiwi. Libur tanda. Wis lemu ta kok jarene Mbak Ida wis lemi ta. Digoyang kembali dander. Hai ngono Mas. Dek. Bareng-bareng pamuji laras lagi asik. Ono Andis Pro Audio Bay Support GG Audio. Juga ada Padang Bulan Syah. Asik. Kusumaning ati doang bagus kantang hati-hati monte kamu bisa gawe tenteraming hatiku minat janji orang bakal lali kelingan sak bedino sak bedai bumi kadang koyang ini saiki biyen karepe manis membukani kok pahit tapi berani malah ngenyelake namun jikut muka-muka ora ana berpikta cak bejo sak bejo kok ora kondo-kondo nangis lomo aku sing usapi madhep mantep kono bakal niat lunga kanggo nyekrapi betraya bane wes mo ning rengira jebule dudu mentolong krungu kabar siramu kerapi wong liya antarane Tulungagung lan Kediri gonmu pamit lunga bakal nganti ati antarane Tulungagung lan Kediri
aku sing sabar ngusapi. Pasti nantiku pokoknya ngene bayar janjimu dek wingi kae pancen janji kuwi gampang ucapke pungkasane gawe lara salawase. Arek-arek. Si ayo Mas, Ayo. Anoman kali mekar lah. Ayo jangan. Cek ceritane wayang Ramayana ing negara Palengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sikate putih sowan paman Sinta dijaule konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih. Dadi arep Dosa muka padha gara-gara yo Dander bergoyang bareng pemuji laras lo iki ono Andi juga masih ada Padang Bulan Channel. Padang Bulan. Selama bumi ini masih berpenghuni, di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama, berpisah di atas kesetiaan, hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar ke seluruh pelosok negeri.
negeri saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama. Dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama. Dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Pin, kak ngiler ah, tes. Bukit berbunga. Saya ngenteni iku le. Tas tacet entek duit. Asmara. Aku gak melok-melok. Gak DP neh. Lo gak bahaya. Bukit berbunga? Bukit berbunga Kasmaran. Loh, Apa? asmara. Asmara. Ya, Bukit berbunga asmara. bon 2 tok. Wes, 2. Bukit berbunga bi asmara. Asoy bro. Terima kasih Bunda. Asik. Semoga dilancarkan rizkinya dan dipanjangkan umurnya. Asik. Asik. Esek-esek. Asik. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak.
kembali bersama hadirnya Pak Muji Laras. Asik-asik. Bila tak ada lagi cintamu yang indah untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sepi tak sempurna. Bila tak ada lagi sayangku yang tulus untukku, harusnya kau tahu betapa hidupku sakit dan ku terluka hingga ku terjatuh, tersiksa batinku sudah tak sempurna, rusaklah harapanku dan lalu kau pergi, kini terbang jauh hilang asmara. Ini telah menyakitiku, cinta menusuk jantungku dan merusak hidupku. Asmara, kurang apaku padamu sampai kau tak kenal aku, hingga ku terluka. Anjir. Gunging panuwun disambangi panjenenganipun Cak Bejo Sutarji, MC dari BJ Laras. Nggih, gunging panuwun. Cek kate munggah tadi. Tolong nggih Mas Rudi. Mari ngene terus iku kate munggah karo Cak Sarti ya. Dikasih kesempatan nggih. Heeh. Lama Mbak Ayu mudun Mbak Ayu. Ditutuk kene Mbak Umi. Ya, gulu pedot. Umi Ayu cocok Ayo, ya. kurang satu gulu pedot. Kandhani kok. Endi? Mbak Rutin. Anake Goto Sinto garo awakmu, Nduk. Iya. Ya Allah, ya Allah. Iku aku gedang icun. Ayo Rut, apa Rut? Karo. Mari ngono Cang Kevin kate munggah lho ya nek ya. Dikasih. Gulu pedot. Gulune sapa Rut? Gulune sapa? Gak situ. Gak bulu pedot ae. Goyang-goyang kembali. Masih bareng-bareng Pak Muji Laras lagi. Juga ada Andis Audio.
juga Padang Bulan Channel Rama. Asik. Cilik arane pasir, watu kambang kali ana ing pinggir, durung ketemu awak langsung naksir kali judan kaya kelangan pikir. Uwit kelapa kuwi arane glukut, disikari dipar dadi pitu. Saben dina aku ra bisa turu, temen dika ngomong ora kewetu. Areng bakar gedang nganggo geni sampe kering awakku iki mikiri gedang raja sak tunduk timbangan codot timbang urung luku-luku pedhot Gedung sawiyen aku ora kelompok ati iki uga kanggo riko gedang raja sak tunduk dimaradali ora percaya ya pedal dodo iki ya Allah. ayo wayahe iki panjenenganipun Cak Sardi karo Mas Dapin ya. Titi wancine ya wis dalu Cak Dapin ya. Monggo karo panjenenganipun Cak Sardi wedal kalau aturaken. Yuk.